Oh anak Mas Parno. Nggih. Iki mau aku ditinggal ceritane. Karo anak-anak. Neng kamar mandi dikancing. Aku gambyong wis telang-telung aku jek neng kamar mandi iki. Ora nek sing buka. Iki kelakuane cah-cah niki wae. Niki wae enten cah 6 joget. Lah yo kok arek enek garukan mlayu tak kon nyingkreh rono. Nejan kere tenan. Iki ngopo kowe iki? Diceluk ora do. Ora sinden-sinden ki ngopo? Kowe jopeh jek enom wis esuk tuwek ngene iki kan. Saya ledek angger kelakuane elek no amoh neh yo. Jek besok mbahmu ngono. Yo wit saiki iki kelakuane diapiki. Saya kahanan lagi kaya ngene. Tanggapan setahun nembe niki, Pak. Entrane iso kandan. Jan bosok tenan iki pokoke. Ya ora apa-apa disyukuri. Syukuri. Tujokno kula niku nang omah ndhe samben. Heeh. Coba. Sambene apa, Mbak? Pripun? Nang omah sambene apa? Biasa kula niku dodol mas ten terminal. Mas apa kuwi? Ten bis-bis niku mas ngoten niku. Dadi ngilmu perkerean. Coba kula celuk. Yo anake tak delekke ning kono mau. Lah malah do ninggal mah diparani malah do ora enek iki mulih karo sapa? Sapa sik dhewe bareng. Hartono Darmadi rene. Darmadi ya nek MC ta jebule. Berarti komplit Darmadi. Sepati apa Darmadi karo Hartono, pelok barang pra kadang. Pripun? Cantang balung kandhane niki ngentekke wektu kok. Nika wis dandan cantang balung kunan. Dari balung entok. Sepira kuwi mau? Turi putih ditandur nek kebon aku. Turi putih ditandur nek kebon aku. Keleret tiba mendung Mak Sri, kuwi nek ning petengan yoga-yoga ndak yo ora meneng ae nek roh. Ah iki trambole cah mendem-mendem kuwi kok. Kowe iki mau ninggah aku ngapa? Sing gak corong, mak tuapukan engko. Akone corong. Lah iki yo manut corong. Lah piye susumu bering ngene iki mbok dibenekke. Ayo neng buri. Kembang-kembang melangi. Hop. Si tak celuk sapa urung? Celuk sapa? Ya. Ki mau sapa ae, Nduk? Darmadi. Tarni karo Utama. Kembang-kembang melangi. Rangati amune wangi. Kembang-kembang melangi. Melangi amune wangi. Ayo kanggo padha ngleluri seni kabudayan Bram. Rono terus. Taeno kebrahe apa? Baleni saka kono. Ayo mlayu rono cah loro. Hop kono wae. Mau joget wedok genti joget lanang. Turi putih. Bali balungan lanang ya beso ae. Kar kanggo ki
brewoke mbok dicukur sik ngono. Ngisen-ngisen ke ayen lanang. Sapane? Gino. Sugino. Pelok 6. Wis, Nuk, nggih. Jaranan. Dasmu keri wi lho. Mak Sri. Non. Cilikane ra gecek sisanae kaya ngono. Alah niku dhisik pake sapa aku ya lali kok. Pake peyok. Kae enek godhong-godhongan kae, dienggo jaran, netel siji, nyeklek siji. Ayo cepet. Nah. Kuwi, ceklek klek ngono, geret sak oyote. Yo. Nah, nggo jaran. Yo, lah jaranan, jarane. Diambu bensine. Nek cara dhisik nututi rek ngambu bensin. Ayo rene. Fotoe digegekno kaya ngono kok. Ayo dibenekke kuwi rambuté ditutupi jikok kembange tok. Butake rathak kaya ngono. Kaya enek anak karo mbok kok tuwek anake ngono kuwi. Ah, lha ayu. Kaya nyiblorong ae no. Kedepin ridik sik. Kok klilipen linggis saen ngono kuwi. Keri dhewe sapa, Nduk? Corong gawa ning Ponorogo, delok reok. Dijaga kalau menari. Ora entuk mangap kaya ngono kuwi. Lagune wong riya kok iso mangap kaya kirik kaya ngono kuwi. Ayo madhep rono. Baleni, mingkem. Semune. Kok turah lambemu. Kuwi umpama sikilmu selonjor ya untumu kuwi. Mak Sri. Dalem Jenenge gantinen. Napa? Tuan Sinyo. Napa niku? Untune kedawan gusine menyonyo. Aja corong. Ayo saiki dijejer. Corong kono. Nah.
Terus dibablaske Darmadi. Iki sapa iki? Taslim. Anggota ya. Iki kancane banci nek akeh men jebule. Hah? Oh ya Prias to. Ora ndek Facebook ketoke. Terus Hartono. Utama. Terus Tarno. Sugina. Herman. Kajo. Kok belong tok kaya ngene. Rada rene, ayo jogetan sing becik. Ya. Iki mumpung ketemu karo klenengan Indonesia Oke. Iki klenengan Indonesia Idol. Kijing miring. Jogete sing becik, sing padha. Carang kudu mingkem. Monggo para kadang. Mingkem orang-orang. Mingkem menggeh-menggeh wae. Ngetan bali ngulon. Apa satyane kelakon. Ijing miring. Ijing miring. Ijing miring ngetan. Ayu kuning. Dadi pikiran. Gunung-gunung digawe sampan. Kek kepiyen kanggo banyon di. Durung-durung digawe salah. Kek kepiyen kanggo nglakoni. Awas. Jolali. Hop. Timun-timun. Kiwa tengen jemblenge sing banter. Kiwa tengen maju mundur. Kiwa tengen kiwa. Angel meno men. Damene angel meno. Kiwa kiwa tengen kiwa tengen kiwa. Cara bingung. Salah dhewe. Kancane tengen kiwa dhewe iki. Malah timun-timun. Maju
Maju. Maju maju. Dudu aku lho, ayo. Dudu aku lho. Ning kono. Awor Darmadi padu ae engko. Lambemu timun kiwa tengen kiwa iya lho deloken lho wis corong jan coronge diaput to aja galak-galak nurong ora nek sing nanggap setahun tanggapan pisane padu alah lambene rungokno iki nrecel ae sigarane ayo bangun ayo rasa bayaran coplok kas kowe. Maksude pas nonggon lambe fokusno tok. Dadi mingkem orane tak delok kok TV. Ya. Kok TV ketok kae lho. Ngetan. Lambene tok Mas. Lambene, Mas. Kok TV ketok. Hei. Vitamin kaya timun maju mundur maju sigarane ayo bangun tunggentung jejogetan saiki tetembangan aja nganti kalah karo pesinden tenanan kae sanajan kowe lanang ning ya duwe swara wedok dites sitak-sitak nemo luroji jiro lumonem namo luroji
17. Iki ora matematika ya, tetembangan deloken ki Mbak Yumu utama ki lho. Nemo luroji. Nemo luroji. 17. Iso apa ora? Lah ya wis iso kok diitung 17. Krungu ora? Ah, blabare cah lara ya. Jiro lumonem. Jiro lumonem. Nemo luroji. Nemo luroji. Wah ginan. Nemo luroji. Rada mundur gandeng ki nggone kaya ngene iki digawe komposisi loro telu siji tama ngarep. Tama ngarep. Hartono kene nduk anu sapa Darmadi kene. Nah, tama ngarep. Heeh. Ditanjake derek Mayu Bagya ya nduk karo temanten sekalian iki ujupe ngunduh mantu. Mantene Putri Sangka Pati nggon ketoprak nduk. Kono ki gak enek do Mas Banci ngene iki gak enek. Ya, lagune apa? Kelinci ucul. Garap kadang-kadang KMB Mardi Budaya. Karawitan Mardi Budaya. Disebut KMB ya. Ya, disepoti para kadang. Mangetan Surabaya terus ning Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta. Blarang ceklik wedok
Jatah kuwi lho. Jatah piye? Jatah beras. Lah iki kresek bulog miskin kae ngono. Jatah nggo jatah kok nek jiko jatah nggo. Lah kok mbok deleh kene? Lah nggo malsune. Ayo ganti. Hartono, kowe nduk, coba gina pinggir dhewe. Wedok. Jebul ora ketemu. Ayo sing apik wedok. Cek. Oleh sing ngendang demenanku ayo semangat. Oh alah. Tek ya doyan-doyan men karo corong ngene ya. Doyan duit. Aku mboke gila kok. Doyan duit tok ya mbok ya. Masuk. Apa iki? Lah jebul. Oh. Jebul ora ketemu yo. Nek melu-melu. Melu dadi banci apa piye? Banci setahun payu pisan nek bangga kowe iki. Yo. Didindingi kok. Lah jebu. Nang. Jebul ora ketemu. Nang. Sik. Anu di anake nduk, anake sik dipancing sik. Nah, dipancing. Yo. Jebul ora ketemu. Aja beda aku terus bali nang Semarang inciku ana nang kari dhewe lah jebulane ngono ta wis tak tambahi 40 nduk bayarmu 17 tambah 40 dadi piro kuwi? Dak 9. Dak 7 yo. Nang. Oh, Bob. Asline sing ngendang iki sing gawe masalah. Sing ngendang iki. Golek ana sing ngendang. Ngerti yoga nek. Piye gen kono wae. Gen kono argo apa nggo ganjel tuwas mleset yo an. Ayo Nduk, dirampunge Nduk. Bukan gendang rong nang kene no. Bukan gendang. La jebulane krusa wonten acara corong pripun tak jenengke Tuan Sinyo untune kedawan gusine menyonyo nggih niki Sinyo heeh dadi pun mengke oh ngono Sinyo lah nggih iya Sinyo apa iki nek ning sawah Mas Ri pripun
Kaya manuk ancul galeng. Manuk ancul galeng niku sing kados napa? Ya ngene iki. Oh. Sabane ning endi nek bengi anak-anakmu kok ora tau do ketok? Ah, niki ndek wingi delalah kalih dinten niku Trowong Sragen nika kebanjiran. Delalah ten kidul pasar. Kekukut kalih Satpol PP. Corong niku ngandang rong wengi ten mriko. Nggih, monggo Mas Ri. Niki gandeng mantene nembe salin busana. Nggih. Mangke tesih enten acara Tayub. Tayub nggih. Nah, iki coba kolaborasi antara Tayub karo Sedap Malam. Matuk cocok. Njaluk apa kuwi Tayupe loro wae, coba kowe sing dadi lanang liyane penglarei. Iso ta? Ya. Ya. Siji ae kowe Mbak, kowe. Ya iki. Ya entang sing gedhe dhuwur. Iki ulune tek akeh men lanang apa wedok iki. Puspawarna metokipun walang kekek. Mangga para kadang. Yo, diubengi panglareh pap 1 2 3 4 loro tengah. Utama karo Darno tengah. Nah, Gina kono. Kowe kene, kowe kono. Ayo, Mbak. Wis. Corong kono kowe. Ora mudeng penglareh. Tengah no Tayub kok ya. Ditata dimen guyub. Nah, sampurku. Jogete alus lanang. Diangkatke kendange. Kecak-ket.
wedang kripik tela. Iki engko jek ditutuke langen beksan tayub. Iki mantene wis rampung. Ayo foto bareng ya, Nduk ya.